Assalamualaikum dulur-dulur ingkang gadah keluhan watuk pilek gembreges orang rasane mambu monggo sami ndamel obat tradisional mawon. Nggih menika godhong kates sing nembe dawan ketumbar resik, terus niku kalih jahe daun jahe tumbar resik di blender sukane banyu anget utawa banyu mateng nggih, utawi digerus ngaten nggih sukane banyu anget terus diperes. Bari niku sukane teng gelas diparingi madu nggih, sukane madu niku secukupnya, madu asli lek enten mboten enten madu TJ mboten napa, secukupnya 2 atau 3 sendok nggih. Bari ngoten jeruk nipis diperes nggih, dicampur teng riku, bari ngoten tudhek terus diunjuk nggih. Muga-muga sing gadah keluhan menika saged mantun. Menika pun kathah teng mriki sing kula sarane kula piyambak nggih damel menika alhamdulillah sehat parah nggih. Mugi-mugi sampai sehat nggih. Nggih cekak semanten.